Selamat siang, malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Ben ini enak acara apa Ben ini? Eh? Oh, aku masang wallpaper orang rampung, guys. Oh. Arab, iya Ben ini. Dulan. Oh. Rizky satu serong, Riz. Oh, Allah. Iya Ben ini. Nek perluan apa? Gitulah. Oh. Oh. Bek Ninek mau nangis. Enggak ngandel. Nek happy kok iso nangis. Masa nangis piye-piye happy. Kok iso nangis? Nah, Bek Ninek iki iso nangis, guys. Aku dhewe iki nganu, apa jeneng? Iki yang nangis sendiri. Ya Allah. Aku roh Bek Ninek nangis iki tembe iki, Dok. Gitu, Bang. Heeh. Rezeki ya ini lho guys, Bik Ninek terharu iki selama seumur hidup Bik Ninek gak pernah merasakan tidur nyenyak wiyo, terus gak pernah punya kenyamanan wiyo, terus intinya iki mimpi bisa membangun rumah seperti itu harus bermimpi 1000 tahun dulu ya mas usaha jadi harapan ya Nek. Cuma terhajik ugung ya lantaran kue ini lho pas ini tau ini kan mamangnya lah mas. Ya aku deh serah sabar, aku mikirnya ngene Pak Dinek. Lah engko sampean hajatan wong kayu bakar sik teng selangkah nang jero rumah atau mah. Nah, mikirku lebaran hajatan utawa sampean khitanan putra wingko wis omah wis apik, ngono lho. Kan kuwi. Nah, mengko sampean bar lebaran kan setidaknya sedikit punya modal Pak Dinek. Tapi lebih baik dapur kae dipasang boto pisan. Heeh, sampean tuku pasir mengko tetep tak bantu. Ngono ta? Dari dapur kae dipasang boto pisan, dirapeni. Ya wis piye, doane sampean dikabulne karo sing kuwasa, sangka lantaran sangka kabeh para donatur lah intine. Sampean omahe dadi kaya ngono, setidaknya lebaran iki engko, alah sampean nrimo tamu selesaian ning semen iki. Ora usah nggae meja, ora usah nggae kursi, lah sampean nganu kursi, mengko tuku kursi dawa. Kursi dawa kae. Mengko tuku kursi dawa kae, tekane ngarep nang kok enek tamu-tamu sing kirane kene njaba wae tamune ngono. Emperan kae ngono. Kok kabeh tak kloso ae. Napa dikei dingklik kok. Ya wis dingklik nang ngarep ae Bik Ninek. Heeh. Wis ngono nek gawe kok ndang kene yo. Dadi piye Bik Ninek tetanggane sampean piye ngene Bik Ninek? Tetanggane kula nggih nyerang nggih mandel mawon. Enggak maksud iki cara omongane seneng lah ya. Nggih, remen. Saiki upami sing tiyang mboten remen kali kula malah rada piye ngono lho. Ibaratnya orang mungkin rezeki ini sampai lebih nih, mau rezeki ini sampai nih sing tak terduga, orang kayak tolak. Ya yang penting kaya bojone anik duit kong nabung entuk spiro-piro hasil kerja kaya jontek nggih mangan setidaknya ya mbuh piye carane iso nabung Bik Ninek. Dadi kaya sampean harus sering-sering diomongi.
Karek dandani saiki, mengko umpama aku enak rezeki, ya panggah tetep dibantu. Yang jenenge aku ki enggak nyawang isor, enggak nyawang dhuwur. Anu sak ketimbang wis. Piye? Pomone anakku iki bisa pomo dijak mulai nggone marang tuane ora ning gone. Nek gak kuwi tak kene to sapa? Aku ngono bisa bisa. Sak durunge kuwi ya aku wis anggenmu. Tapi nek gone tenang, Mbak An, kok gone pakon iki jadi barang gone aku sing arep tak buntu kuwi. Ngetane iki jek sak ombo kuwi jian. Tenang apa ya, Pak? Wala wong-wong sebenarnya. Ya Ki, Rizki, kue sekolah yang pinter ki. Jadi kue harus iso ngaji, ki. Pesen kue. So sekolah ya yang pinter setidaknya kue seumben nak duwe anak, kue lo marahi anakmu. Kue mamakmu wis bodoh, baru bahasane mosok yo kue melok-melok. Ono lo. Jadi ki ibu enggak iso nulis, enggak iso maca, kue kudu yang pinter. Ono lo ki, ya ki ya. Kue kudu yang pinter. Kan marahi sapa sing iso. Apa kue tak masuk nih les piye? Les. Piro bayare? Ndang les loh. Oh, masuk les. Lepokne niku kuwi online teng WA niku. Sinaune. Lah kowe gelem masuk les tak bayarane. Ngono lho, lah gelem masuk. Heeh, yang penting kowe iso mbaca iso lancar, nulis pun iso lancar, tak lesne. Kowe pinter entuk beasiswa kowe bundani wae. Tenan. Tantanganmu. Kowe sing pinter apa jane? Pengdablek cah iki. Heeh. Cara-cara bicarane neng YouTube bareng dhek iso sini nggih YouTube ya, tapi seumben ae. Ya memang wae ben nek rezeki tak terduga. Wis aku juga wis matur suwun ben nek karo sampean wis melok-melok seneng, melok-melok piye bahagia aku juga iki piye ya. Alhamdulillah Bik, Bik. Cara gak ngono Bik. Jerene kan sak baris Latin Putra kae. Heeh. Atok lak ternyata nggih ndi? Ya iki ngono. Di bayangno ya. Ya neng neng luweng ae lah, neng tuku ae. Ngene, kan kamar mandi kan buri karep lawang buri ae to? Lawang buri ae. Kae kamar mandi iso sepelem iki, Nek. Sepelem rodok rono. Ngono. Dadi setidake sampean iki mlebu rene sik ngono, sik jembar, anu ngono. Dadi kamar mandi lah ora mepet nggone anik kae enggak apa-apa, dadi siji ngene anik kae terus digawe dangdangan ngono ora apa-apa. Tapi lah sing samping omah kae trayam gak setuju, mega lahan kosong eman-eman. Wah. Kena tinggi mbuh apa. Ya kok kamar mandi tak digawe nang jero omah ora apa-apa, yang penting kae di jembarne neh. Anu, pokoke kae anu, nek emang wong-wong ngene, kaya cuci barang kita lagi pas gak ada belum kita kok nak wis digerot ngono iki. Pas pun tengah lho. Iya nek tak pun tengah. Ngono iki. Iki kan nganggur iki. Anak pemain wis diketok kan ngene ketok jembar. Oke lho guys, aku mau ke wallpaper ini lho guys. Kurung rampung. Tak wallpaper, enggak kuat tuku keramik ya. Ayo di wallpaper aja. Oh guys. Wes banyak tinggal yang di rumah. Kayak cewek-cewekku wis teko kabeh. Masuk kamera WM. Wendang dadai.